kocam duwe kucing sak mono kuwi wis dikletek kucing liya lur. Delok entah. Wis sitok wis tatu kaya ngono kuwi lho. Iki dikletek kucing siji, kucing lanang ngono apa piye mbuh. Wis sitok, sitok wis mati kuwi. Kan kuwi ramsakne to. Iki sing wis enak sing arep ngadopsi sitok. Yo alah mesakne ya lur ya. Kucing kok nak yang nakal iki piye? Kucing mangan kucing iki piye ngono lho. Ya Allah, mesakne banget ya Allah. Kucingnya telu mamangane anak itu paten di situ. Lah sing situ sing kaya ngene iki tatu, kaya ngene lho. Ora mesakne to kowe. Ya ngono lho. Alah ya Allah. Mesakne Mang Mari ya. Mari, yo ngalah. Nyeluk disayang iki lho lur. Dia ingin tamang nak adep ni, wong sapa sing gelem adep sih tiba-tiba rani kucing wis pindho iki. Wis pindho iki kok sapa anak dipangan kucing gedhe, kok sapa anak dipateni kucing gedhe lek ndelik-ndelik ne ram. Oh, ngana. Sudah diparani kucing sapa ya sing mateni kucing iki. Sakne banget ya Allah. Urip apa ya? Urip-urip. Tak delik ne kowe. Oh mana? Kete. Uli pa ya? Lah lor berkat doamu kucingku mari sing dicokot kucing lanang iki lho. Bayangin iki lah ayu-ayu. Iki dicokot ta jare no. Tonton no mari ya. Mesak nih banget tak delik nih lor. Lek turu tak gawa neng sanding turunku iki. Mesak nih banget. Bayangin iki neng glenuh-glenuh. Yang ini kayak dipangan kucing lanang lho lur kayak ngono iki lur lur lho. Semoga-moga selamat ra dipangan. Sehat ya. Sehat wis mapane kayak tak delikne nah we. Ini mapane ki delikne. Delikne. Muga-muga aman, muga-muga aman. Sak nih banget dang dopeni anake jo ngantek dipangan kucing lanang kaya ngeri sayang telu iki sitok mati dipangan kucing lanang miming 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 ming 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 rene mbok era kutek mang no cantik. Iki lho ming-minge wis mari. Wis bisa berjalan. Iki lho sing tatu ka lho, rasih abuh. Yuh. Abuh kenane iki lho. Lucu ta? Sapa sing pengen kene sering adopsi oleh isi tak wis mati proyek proyek kucing sini orang ke cantik para cantik sekali toh iki tatune iki lho sabu iki lho. Nes. Kene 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 kene. Lho. Akhire mari ta. Sing pundake bolong iwon ngene iki. Sih ndi sih si bolong. Iki mari ta. Anu teh. Bobok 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 jangan pola. Kamu masih sakit. Kamu masih sakit. Kasihan ya lur ya. Tak delikne iki kebar tak delikne nang kamar. Kire mari. Wis bisa polah meneh. Mlakune sik tetoran.